Demokrat ki saka asal katane demo karo krat. Nah, demo iki kaya wong-wong nek ning dalan-dalan kae lho rame-rame iki demo jenenge. Nek krat ki berarti sakrat. Berarti demokrat ki artine ya demokrat. Nah, sing ngono kae pokoke lah. Nah, aku ki duwe pikiran ki nah, Indonesia sesuk sing dadi presiden ki artis kabeh. Menteri Pertahanan nih nganuwe Dorce Gamalama, nah, terus Menteri Pemberdayaan Wanita nih Dewi Persik, ngono kae. Jujur wae aja nih aku ki fans Dewi Persik. Bodine lho lek, bodine, wah, es pokoknya ngono kae lah. Anu ngomong apa nih aku malah jadi bingung iki. Piye iki? Si, piye? Es pokoknya.